Sorote pandang sumula amadang Wah! Mangawur-awurahan pengalane ngajuret kang maguru tata kadyaku kula murutan srite turangga esti para kata enggahan kaca lelayu Nuwun mangke Kakang Mas. Nimbali sowanipun ingkang arahipun Raja Mala kula nyadhong dawuh Kakang Mas. Yayi Raja Mala wonten timbalan. Waktu dina iki ndak awe. Ana ing Kadipaten Wirata kene. Apa kira-kira Si Adi wis samapta ing gati saweging diri. Jalaran wektu dina iki wis tiba dina anggara kasih. Teges Si Adi wektu dina iki uga mengko plethek ing srengenge. Si Adi kudu wis munggah ning blabar kawat kendheng waja jangan sinencang. Piye Di? Nggonmu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Apa ya
pancen wis mbok tata tenan nggonmu arep ngadepi kelawan Jago Sukasepuhan. Kakang Mas, panjenengan menika sampun niyas dhateng ingkang rayipun Raja Mala. Menawi sampun kados mekaten, sampun meger-meger badanipun ingkang rayipun Raja Mala. Tartemtu ing sak mangke sepinten bobotipun Jago saking Kasepuhan. Kula mboten badhe mikir ringa-ringa, kula tugle janggane. Mangkang anggruha sesumbar. Mawa lindha bumi kuncing kumalu kuntur katok. Lumembak penyu kangku ambang. Iya. Yen to pancen Sadi Wustata samanten gati sawe Gendhiri lair batin nggonmu. Nata babakan ya kuwi kowe kepengin nganakake adon-adon manungsa. Malah wektu dene ki aja ngasih kedhisikan dening Jago Sukasepuhan. Luwih dhisik tak suwun supayane Sadi munggah ning mlaparkan Kendheng Waja dhisik. Lah ngaten kula nyuwun pamit madhal wasilan Kakang Mas. Nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi sak mangke saged unggul kridhanipun ingkang rayipun Raja Mala. Ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Raja Mala. Boy! Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nangkono makaya klarira wang Jagala Bilawa Raden Seta Kembi awake dhewe wis disiki munggah ning blabar kawan Kendheng Waja nadyan ta durung plethek srengenge nanging supayane para kawula padha ngerteni sartane padha mestani yen to kowe iki nadyan ta mung kawula cilik nanging labuhanmu mengko bakal gedhe tumrap Raja Negara Wirata yo. Wah, Raden Seta, Jagal Bilawa piye? Seprana seprene aku mapan ing Raja Negara Wirata, durung tau tatih pinanggih kelawan Raden Raja Mala. Malah wektu dina iki urung munggah ning blapar kawat Kendheng Waja. Piye lah? Balawa ana palat. Mbok menawa ngenteni plething srengenge. Paman Raja Mala, pamaning Kadipaten bakal munggah ning blabar kawan Kendheng Waja. Sapa kuwi grenengan kuwi?
Seto Paman Raja Mala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya, le tak tampa le cah bagus. Ngaturke bekti ngersane pamanmu ing Kadipaten. Wah, edian. Pengangkaku aku munggah ning mlapar kawat kentheng waja jangan rencang sadurunge prethek srengenge iki. Supayane aja ngasih kedhisikan dening jago sing kasepuhan. Lah kok kowe wis metingkring ngene kene. Wah. Iki bakul-bakul urung padha teka, penonton-penonton urung padha ning. Wah. Kowe kok wis munggah ning kene le? Nuruti dateng panyuwunanipun jago utawi sawung saking kasepuhan. Boyo rasa tumbak cucuan. Tumbak cucuan piye? Wah, kowe sing ngage-age aku. Aku mbok gage-gage, aku mbok susu-susu. Sapa sing nyusu kowe? Kowe ngono kok. Wah, karepku ngko sik malah ngejar saiki. Lho. Ora ya ben disiplin ngono to. Saura-urane iki kowe iki peladen dalang. Wah. Lho, wah. Seto wonten dawuh Paman Raja Mala. Sapa kuwi ning mburimu? Lah kok dadi ning bocah nom. Mongko jenggureng semono gedene sajak timbang karo bobote pamanmu Raja Mala. Mungkin dados ning kamuningan paman. Menika sawung saking kasepuhan menika lari saking dusun Pejagalan majanipun Kyai Jagal Wakas menika pun Jagal Abilawa. Meng anak tukang jakal tojoke dadi jago sing kasepuhan. Lah widik nom nami mboten wontenipun namung Jagal Abilawa menika. Wis kowe minggat to kono. Kowe minggat to. Ora sudi omongan kowe. Ben nadatan kurung prethek sritak wiwiti konku tanding aton-aton karo Jagal Abilawa. Kula semanggaken paman. Tak omongi kowe. Lah dalah. Kowe to sing jenenge Jagal Abilawa. Apa kowe sing jenenge Raden Raja Mala? Ya. Wah. Teko kowe urung ngerti karo aku. Urung. Wah. Mergo gawe aku bendinane mung jagali kebo sapi dadi ora mangerteni. Sing dinayakane Raja Negara Wirata. Banget nggonmu ngias karo aku. Balawa. Raden Raja Mala wi. Mumpung urung mlethek srengenge. Mumpung isih bangun terus urung akeh wong. Aku tak omong karo kowe ya. Kowe arep ngendika apa karo Jagal Abilawa? Tinimbangane urung kebacut. Wah. Tinimbangane urung kebacut. Kowe baliya wae. Bali wi. Baliya wae. Bali teges ora sasida perang karo Raden Raja Mala. Kowe ngalah wae. Ngalah wae tok-tok. Kowe wis kalah mungsuh Raden Raja Mala. Kene beseti lulangmu. Beseti awakmu ben kaya-kaya kowe wis maju mungsuh aku. Mongko jatine kowe mung ngalah. Kowe iki mung anak tukang jagal ya, Ndes. Kowe iki mung kawula cilik. Aku iki sesembahanmu. Ngono? Aku
aku sesembahanmu. Kowe mung kawula cilik, kowe mung batur, dibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe ora ndek kalungguhan apa-apa, ora ndek derajat pangkat apa-apa. Mula nek kena tak omong kuwi bali wae, ora usah perang. Ora usah tanding yuda karo aku, ora usah duel karo aku. Sakyatri sang kapirangu. Rinangkul kinempet kempedha sang retnaning bawana. Ya kita kang walang ati ya kita kang kudu garing. Raden Rajamala Balawi kaget bareng krungu pangandikamu. Kagetmu? Wah, kowe iki senopati, kowe iki satriya. Kowe iki pebentenge negara Wirata. Lah kok mungsuh tukang beleh kebu, tukang jagal sapi. Lah kok sajak kaya-kaya jirih getih wedi mati. Piye? Aku mung tukang beleh kebu, beleh sapi. Yen to ditimbang karo menungso, mesti wae menungso ora gampang yen arep jagal. Beda karo arep jagal kebo, arep jagal sapi. Angele gampange, angele ora kaya nek jagal menungso. Terus karepmu? Wah, aku ngrasa kowe ngakon aku takon ngalah, aku takon mundur sadurunge kebacut perang karo kowe. Aku ngrasa kowe iki satriya sing ora duwe nyali. Aku ngrasa kowe iki satriya sing jering getih wedi mati. Satriya mung tata laire, tata batine kaya dene tikus sing ora wani nek mungsuh kucing. Bajingan anggepe ming anak tukang jagangan tol-tol parat. Hei Balawa, aku apa kowe sing mati marap? Hei, tangi. Walah. Hei, Balawa. Kowe urung ngetokke yudamu. Kowe urung matek aji Jaya Kawijaya. Lah kok wis jempelangi karemu piye? Hei, Des, tangi. Ngopo kowe? Ngopo? Kowe urung ana perlawanan apa kowe jengkelang? Kalah diantemi karo Paman Rajamala karemu piye? Raden Seta, piye? Aku tak takon. Piye? Apa ana ceritane wong nyambut gawe kok urung diingoni? Piye? Apa ana ceritane wong perang? Arep menyang perang ora dikon madang, ora diweni panganan, ora diweni umpinan. Apa kira-kira iso mikir? Apa kira-kira nggonku temandang iki mengko bakal iso bebelo marang Praja Negara Wirata? Si. Kowe mau ora ngokon poso to kowe mau? Kowe mau ngokon poso?
ora kena mangan, ora kena ngombe, ora kena sare. Poso wirak kanggone Ratu Wirata saknayangane. Aku iki dadi jago. Aku sing tok joki minangka jago sing kasebuan. Wah, aku ora mbok pakane karepmu piye? Walah, mbok yo ngomong mau to. Piye jangan ke Lombok apa piye? Mumpung rasul lho iki. Rasuti lho apa? Matura, engko tak samantake. Tak cawiske sing dadi pemimpinanmu, Balawa. Aku mau njaluk apa? Wah, ingkung gudel cacahe 7. Ingkung gudel cacahe 7. Yo. Wah, edan. Lah arep golek ning ndi? Keh. Wah. Ingkung gudel cacahe 7 mongko gudele putih teges gudel bule. Wah, edan. Kowe arep marake kere negara Wirata kowe. Gelem ya kuwi. Ora gelem ya wis. Aja nuting Balawa sing dadi jago. Ya wis, ingkung gudel cacahe 7 gudel bule. Yo, apa neh? Aku njaluk mbok bekakake macan kumbang cacahe 15. Piye? Macan kumbang cacahe 15 mbok bekakake. Dikelopok utuh. Ora usah dibeleh. Teges urip-uripan nggonmu bekakak lawan macan kuwi. Lah arep golek nendi Balawa? Lah arep golek nendi? Wah, gelem minangkani, ora gelem ya ora usah ngakon aku. Yo. Wah, jan. Piye meneh? Aku njaluk banyu sendang 7 genthong. Banyu sendang 7 genthong? Yo, iso nek kuwi gampang. Genthonge sing gedene 5 prangkul. Edan ngopeni kowe nguluhi wong rasulan Gelem ngaturke ora gelem rasa kongkon aku. Ya wis, ayo tak kanthi ning negara Wirata Balawa. Ayo ndi bocah anak tukang jagal mau tak weruh. Urung apa-apa wis kalah kaya ngono karo aku. Lah kok ora ana beneke, ora ana glibete babar pisan. Balawa rene. Nek pancen arep Prabu negara Wirata kudu ngasorake kridane Raden Rajamala.
hop. Wah. Cah edan ki. Wah. Wah. Lagi tak rasani tak goleki kok ora ana glibete. Tak rasani kok ora ana kliwere. Wah. Wah, nendang rai mak tuwang rasane baya-baya. Untungno aku ki cah digdaya Balawa, Balawa. Ayo. Apa ming tekan semono kridamu? Apa kira-kira kowe ora iso ngasorake marang kridani Jagal Bilawa? Kowe iki drajate Senowati. Kotan prabeda karo tikus sing wedi. Nek ketemu kucing, wis. Kagan cangkem e barat. Wah, ayo. Saiki diwiwiti ngene padha aton-aton. Kowe ngejak apa tak ladeni? Kowe arep ngejak tinju. Kowe arep ngejak pencak silat. Aku mung manut mung ari nampani sing dadi kadigdayane Raden Rajamala. Yo. Lena pangendiamu. Jambak rambutmu. Kekrek gulumu. Gianjur ndasmu. Awas we. Rene amalan. Wah! Jingkatke parat. Jingkatke basa apa? Ngagetke ya. Nggih, ora dong basa jingkatke. Ya. Ah! What? Isih kok pindho ben kacek. Ya. Ha. Aku mau kowe. Kowe ya kena, aku ya kena. No, rasakno. Kaya ngene kita jaluk parat. Apa deh? Harus.
Masuk nek ora nglakokke lakon iki ya. Wah, kesel tenan. Jane penak iso dolanan gong Cina. Ini gak kesel gitu. Melek. Atur nuwun. Rasito. Wah. Yayi Raja Mala kowe temper yudamu. Prajurit gotong. Ayo, cemplungi sedang. Ayo.
Ayo, betul, cemplung sedang, cemplungin. Sesumbar mawalin bumi konjeng kumaludo kuntara katok mbak banyu kangku mambang ketiwasan ndara Petruk Bagong mlayu-mlayu eneng ngopo enten buta kok buta to, Kang? Enten Bima. Anu. Ora kowe kok gugup kuwi ngopo? Tunggake rombong aku kae dadi kisruh ya aku, Tru. Ah mongko kowe ndak tak ajak-ajak. Aku ora ngejak karo sing kepit dhewe kok. Ora kok lek tekan kene rada telat ki ngopo? Kowe ora mlayu mundur. Aku mlayu bablas. Ah tak kira karep-karep ngapa metuhe ndara Rehatnala malah ketemu Raja Mala. Medeni. Ana apa Petruk? Ketiwasan to, Ketiwasan bi. Ing Ngraka Kundara Jagalabilawa kasoran kridanipun awit Sang Raden Raja Mala menika pendak-pendak dipun suduk mawi kuku kacamata Pancanaka. Mawi kuku Pancanaka niku mesti kalih Wadyabala Kadipaten Wirata niku mesti cemplungke teng kolam. Nggih, kaya sejenis kolam nika. Ning mboten enten mestere, Ndara. Nggih. Niku gumun kula niku. Kuwandaning Sang Raja Mala cemplungke teng madaning kolam niku wau. Terus banyune mak plupuk. Terus mara-mara niku jedul. Kamangka kula gumun lho. Kamangka niku sirahe Raja Mala kali awake niku pun pisah. Merga dijagal dibleh kali Ndara Jagalbilawa. Gumun kula kok iso urip meneh iso dadi siji meneh. Apa kira-kira ana maknane ya, Tru? Maknane dungkulmu mlocot kuwi. Terus piye, Petruk? Lah ngene iki kula pasrahke Ndara Rehatnala. Perkawis sing ajeng dinapake kula manut mawon. Jaja muntap lir kinentap tuka yayasinepe yen sinapet mering sagedeng bel. Wah. Mbok ora ngegegeti. Masaku kok dumeh dadi bendara terus kaya ngono. Sing gedhe pangapuramu, Bagong. Mergo aku ora nrimakake Kakang Balawa dikaya ngono kae.
Ah mboten trima nggih pripun caran dibelani? Petra, pripun? Jupukna jemparing kuwi ingkang ndak sendhekke sumindana ing wit kambil kae. Oke. Pedam. Sing anu nika to, pucuke abang nika to? Iya, nggih. Lho kok mboten nonton iku ta? Todo kok ngendi? Kowe ngerti ra, Gong? Kowe engko ndelikke kowe engko. Oh, ora sumpah. Coba golek sik kowe kono. Ah, meng goleke jemparing kok. Niki senes. Anu. Ah, niki kok wah ketemu kok ya. Ki. Kleru kok ya, kadang kleru kok ya maaf. Niki to lho. Niki napa senes? Iya kuwi Petro. Ah. Ketemu nang ndi, Gong? Ya ning cerak jamur kuwi mau. Senengane kok ya ngono lho, Lah. Nek pun kula aturke niki teng sampean pripun? Aku njaluk tulung karo kowe iso. Saged? Napa? Ning kula moh lho nek anu ngewangi sapi bayan moh lho kula. Pusaka iki cemplung nonong madyaning sendang sing dienggo nyemplungke kawandane Raden Rajamala. Mengko saka dayane pusaka iki ing mengkone pendak-pendak Rajamala dicemplungke bakal lebur tanpa dadi bakal gosong sartane kawandane bakal ajur Petra. Mengke riyen. Sampeyan dawuh kalih kula bab perkawis ngoten niku resiko lho niku. Lire sababe apa? Mengke riyen. Lah niku lho mun rame wong niku lho. Coba. Mongko yahene niku saya akeh sing delok. Ora. Mengko nek ngerti kawanguran Petruk nyemplungke sesuatu, lah mongko niku dijaga kalih pegawai dinas perhubungan ya, Tru. Ngawur. Kayak iki Wadyabala Nayaka Wirata kok ora. Apa? Heeh. Lah do nganggo setut tak kira pegawai dinas perhubungan. Tuwas arep bayar pajak. Bayar pajak ning dinas perhubungan kowe ora. Pripun nek kula konangan moh lho niki. Ya kepiye gelem ora gelem misane ana dayane panah iki kudu mbok cemplungke dhewe. Alah. Mengkirian to? Niki rak panah. Iya. Panah niku lumrahe nggih di ngentenke, di ngisit petas ngoten niku lumrahe panah lho niku. Lah nek kaya iki panahe ora lumrah kok. Lah mbok dipanahke mawon to, dijemparingke mawon to. Kalih diajar titis. Ora iso Petruk iki kudu pusaka baen-baen. Lah terus pusaka napa niku? Didelok saking anu napa niku wilayahne ming niku gawean kajar to niku. Kajar-kajar dulu. Ki pusaka kadewatan Kyai Brahma Warastra paringane Wangbe Kulon Bathara Brahma ora baen-baen iso nggunakake. Nggih. Lah terus pripun? Mergo nek kula nyemplungke niki dhewe niku mengke ora wurung kula mengkonangan kalih wong-wong Wirata nika wis ora sakokean gunem sing tanpa guna Petruk sawangan kridane bendaramu Kedhi Ratnala Petruk. Nggih. Akhirnya ya iso. Delok yo, ayo. Ayo cemplung ke sedang.
Jomlo ke sudah, jomlo ke sudah, jomlo ke sudah. Oh iya. Iya. Ayo ya. Rojomo kok dadi kaya ngene sing dadi lakone Siadi. Kowe tak semplungke ning majaning sendang Watari. Pengajapku supaya iso walaya nirmala temah jati. Jati temah. Kowe iso maju mungsuh bala meneh. Lah kok jebul tak sawang kowe ora ndang jedul saka telenging sendang malah tak sawang kuwandamu katon ajraya ngono Yayi. Yayi Kencaka Rupa wonten dawuh Kakang Mas. Perkara sing wis kelakon ndak rasa ora perlu ditangisi. Menika rayi jenengan dika piyambak partentu menawi sak mangke unggul kridanipun menawi tanding lawan Jagal Bilawa tartentu mengke badhe ngukup negahe rata saketahipun pun Rajamala wis ora dadi ngopo. Yektine wong yen tanduri gegayuhan mono pancen kudu ana ingkang dikorbanke. Ndak rasa pun Kakang wis ikhlas, pun Kakang wis nrima. Lila lega atinipun Kakang. Babakan patine si Rajamala ndak rasa ora sandadak ditangisi meneh. Merga apa? Rajamala wis tentrem ning papan panggonane. Ngono? Iya. Lajeng kedah kados pundi? Saiki ingkang kudu dipikir sarta ingkang kudu dipenggalih. Playune Bilawa kae doyak. Doyak. Ya. Wong Wirata Bilawa doyak. Ngat langene ngalah.
ora mengko to dhisik nggonku nguyak kelawan playune si Jagal Bilawa kabeh padha mlayu keweden mergo Jagal Bilawa mlebu pasar. Lah kok dadi ki ana wong ana pawongan ketitik saka sandangane iki kawula Prajanegara Wirata ora wedi malah methuki kelawan aku ki. Mengko dhisik kisana sira kuwi sapa teka ora mlajar teka ora wedi kelawan ingsun. Nun mangke Raden sesemban kula Sang Raden ndika Sang Raden Kencaka Rupa. Saderengipun kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Raden. Ya, Kisanak tak tampa. Banjur sapa sing dadi aranmu? Kowe kuwi bocah saka ngendi? Inggih mugi dados ning ngawuningan. Mesti kemawon ndika Raden Kencaka Rupa kaget awit kula mboten mlajar. Sareng kaliyan pelajaripun para kawula wonten ing Paredèn wonten madaning peken menika. Awit mugi dados ning kawuningan kula mriku ingkang minangka dados lurah pasar wonten ing peken negaring Wirata menika Raden. Wela. Jagat pangestu wayah para jagat. Kowe kuwi lurah pasar ngono to? Inggih. Ya, mula ora mokal. Yen to kowe wani ngadepi kelawan aku, mesti arep nanjike bab pawartane. Sartane ana perkara apa? Teka wong-wong padha gembruduk mlebu ning pasar kene. Inggih. Banjur sapa sing dadi jenengmu? Mbok bilih ndika Raden Kencaka Rupa. Sudi mestani dhateng jasad kula pun sada dwija kangka Raden. Sada dwija kanggo inggih. Nuwun sewu wonten menapa teka sangjaning para nayaka negaring Wirata sami mlajar wonten madaning peken menika kanggo wonten timbalan. Yektine nggonku padha mlayu gembruduk iki mbujung kelawan pelajari si Jagal Bilawa. Mergo ndak rasa wis tumindak culika kelawan adikku si Rajamala. Ning atase adikku Rajamala cemplungke ning sendang matahari kuwi yen lumrahe mesti bakal urip meneh. Nanging ki mau kuwandaning adikku Rajamala lebur tanpa dadi ajur kuwandane adikku Rajamala. Lajeng kepareng ndika Raden yen to mbok keparengake aku arep mlebu ning pasar iki. Inggih tartentu sumangga kemawon. Jalaran menika kebawat keprintah wongkon negaring Wirata. Kula menika namung kawula alit. Tartentu kula namung sendika ndederek dawuh ndika Raden Kencaka Rupa. Ya, ning kusik. Sadurunge aku lumaku ning dalan kene, aku luwih dhisik tak takon karo kowe. Inggih, Kadiparan. Kowe iki mung kawula cilik. Kowe iki lurah pasar ning negara Wirata. Inggih. Ning atase kawula cilik apa mokal apa memper? Derajatmu mung abdi, kowe mung kawula cilik teka nggunakake gelung keling kaya mangkono. Mangke riyin kula kinten babagan gelung kelingipun ingkang abdi menika mboten susah dipun rembag. Lho Gusti. Mergo wong sing nggunakake gelung keling kuwi mung piyai ingkang kaluhurane padha kelawan kaluhurane para Jawata. Teges ngilmune wis buntas, sartane kawruhe wis tuntas, sartane wis tumus. Nggone babagan olah kridane ngopo wae. Kaya to dene pendhita kae akeh ingkang nggunakake gelung keling merga kuwi maratelake sartane nandhake yen to ngilmune kuwi wis dhuwur. Lah kowe iki mung kawula cilik kok wani-wani ning nganggo gelung keling. Nuwun sewu. Menika namung ingkang gelung menika namung ibu kula. Rikala kula taksih alit, kula den lela-lela dening keng ibu. Tumuli rikma kula dipun arambetipun ing abdipun Sada Dwija Kangka dipun damel keling kados mekaten. Pramila gandeng sangka bektinipun ingkang abdipun Kangka wonten ngarsanipun ibunipun Kangka
tertentu kula mboten wantun ngluwari wujudipun gelung keling menika. Lho Gusti. Nek kowe manut karo aku, gandeng kowe iki kawula Praja Negara Wirata diudari. Nuwun sewu mboten saged diudari. Dilukar. Nuwun sewu Raden menika cehna tresna saking ibu kula. Kowe ngeboti ibumu, Kowe ngeboti ibumu. Kowe arep ngeboti ibumu. Ayo dilukar. Mboten saged dilukar. Mboten saged. Aku tak takon karo kowe. Aku sapamu? Sing ngandika menika sesembahanipun ingkang abdi pun Sada Dwija Kangka. Aku ki sesembahanmu. Kuwi sing gelung-keling rambutmu kuwi ibumu. Lah kok kowe luwih milih ngeboti ibumu mbane sesembahanmu Kangka? Raden sewu-sewu kalepatan kula diageng pangeksami krana sanga raos bektinipun ingkang abdi pun Kangka wonten ngarsanipun ibu kula mboten wantun Kangka wonten timbalan. Aku ki sesembahanmu. Aku sesembahanmu. Ayo dilukar. Mboten saged mumpung aku urung ruda paripeksa karo kowe lho iki. Dilukar, diudari. Ora pantes kowe kawula cilik nganggo gelung-keling kaya ngono. Mboten saged Raden. Taunana windanana kula mboten badhe ngudari gelung-kelingipun ingkang abdi pun Kangka. Kowe arep mangkot? Iya. Najan pejah badhe kula wujuti tinimbang kula dosa kaliyan ibu kula awit sampun pantun netel. Rambutipun ingkang abdi ingkang dipun gelung dening ibu kula. Oh, kowe njaluk tak ruda paripeksa ngono, Kowe njaluk tak ruda paripeksa. Ayo tangi. Kowe njaluk tak ruda paripeksa. Kowe takon ngudari gelung-kelingmu kowe ora manut. Kowe nggunakake pawadan tresna bekti karo ibumu. Aku ki sesembahanmu. Derajate luwih dhuwur mbangane ibumu. Ayo. Saiki aku arep ngruda paripeksa karo kowe. Kula trimah pejah menawi kedah nglukar gelung-kelingipun ingkang abdi pun Kangka. Yo. Tak lukar saiki waran. Duka yayasine piri Sang Raden Kencaka rupa krana Sang Sada Dwija Kangka wangkot datan purun nglukari gelung-kelingipun Sang Sada Dwija Kangka. Pramila mangkarsa ngruda paripeksa. Usanyepeng gelung-keling ing Sang Sada Dwija Kangka kayaning jagat gaweaning para dewa. Sang Raden Kencaka rupa sinapu dening dayaning Maruta. Woi! Wah! Wah! Dewa pengayoman kula ngaturaken manuwun teka Kangka tasih dipun ayomi dewa. Ayo Duya, halo Duya. Ayo Duya. Duya.
jasmara are mami negarane salat 5 wektu jagat dewa Bathara jagat Pangestungara. Wah. Mlebu pasar nguyak karo Bilawa urung kecekel. Ben tinggal rombongan mbok ya ben. Wah. Lah kok malah nemu wong wedok. Monggo tak sawang saka sandangane iki ming abdi. Tak sawang saka busanane iki ming kawula cilik. Ketitik mung nganggo kemben kaya ngono. Mbok yo dibenake. Wah, nek nyawang kok kaya arep nadah-nadah ngono. Rumah saku iki ya ming kawula cilik. Ming abdi tak sawang saka sandangan iki ora mewah-mewah banget. Lah ning kok piye sumunar tejane nganti gawe adem atine Raden Urwakenca. Bahaya. Mbok yo dibenake iki lho, Jan. Nganti kaya jingga arep jiglok. Dun mangke Kanjeng Adipati. Teka kula dipun merpeki dening Kanjeng Adipati Rupakenca. Lho, wis ngerti karo aku. Inggih. Mboten mangertos sabab menapa arang kula menika abdinipun Putri Ing Wirata. Lho sik, kowe abdine Putri Wirata? Inggih. Kula menika mbanipun Gusti Ayu Tari. Oh walah. Kowe iki abdi Taman Keputren ngono to? Inggih. Banjur jenengmu sapa? Dalem. Jenengmu sapa? Dalem. Jenengmu sapa? Inggih, kula menika tasih midhanget. Walah. Wah, nyawang saka alise wong wedok kaya ngene iki mesti geleman karo wong lanang. Nek ora ngati-ati ndelalah wis kelakon tak lamar dulna rondo anake 3. Wah, cilaka aku. Mboten. Kula menika sanes kok rondo. Lho, banjur terus apa? Kula menika dereng wonten tiyang ingkang mengku garwa kaliyan kula. Lho lah kok semono? Nek semono ki wis wis ora usah dirembug. Inggih. Sapa kowe? Jenengmu sapa? Sesilihmu sapa Cahayu?
Kula pun Salindri. Sapa? Salindri. Sop rada nyedak to, rada nyedak. Inggih. Wah, bayo. Wah. Wah, jan wangi tenan kowe. Inggih, kamangka kula dereng adus. Lho lah yuk ngono kuwi. Wangi-wangine wong wedok nek ora ngadus. Mosok. Kula pun Salindri. Salindri kowe. Inggih. Oh ya ya. Tau weruh, tau weruh. Oh lah ya, Ya ya. Wis sing sok mberot ngriok kae to. Sanes menika sanes Salindri ingkang menika. Lho, lah terus sing endi? Kula kinten boten perlu dipun rembak. Lah saiki ngene. Kados pundi? Kaneman Wirata kuwi mbutuhke prameswari, mbutuhke suwijining wanita ingkang sak mangkone bakal njejehi kalungguhane Adipati ing Wirata. Ya aku iki kelawan adikku Yayi Kencaka-rupa. Inggih, kepareng sing ngandika. Nek kira-kira tak boyong arep tak pundhut garwa. Kowe dadi garwaku ya dadi garwane adikku. Kencaka-rupa ngono piye sagora? Waduh. Dados menawi sak mangke kelampan menika nindakaken piyai tiga. Iya. Istilahe trisom ngono. Mboten saged. Lho, ora iso sebabe piye? Awit kula menika sampun wonten ingkang mengku. Lho, jare urung diwengku dening priya sapa wae. Inggih, kula menika mboten dipun wengku dening sawijining tiyang nanging ingkang mengku kula menika wujuding Gandharwa, Raden. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet. Dosang retaning pamana yaki tukang walang ati yaki tukang yaki tukang kudu garing. Wah biyu-biyu mesake timen uripmu Salindri. Wong wedok ayune kaya kowe kok ming trima dirabi wujude Gandharwa. Inggih, nyatanipun sampun sami tresna. Ning kira-kira nek upama kowe tak tembung ana ngersane garwamu sing wujud Gandharwa kuwi kira-kira iso apa ora? Inggih kula kinten boten badhe kelampan. Jalaran kula menika tresna kalian semah kula ugi tresna kalian kula. Lho. Nanging aku mesake. Najan to kowe tresna nanging kuwi tresna sing ora lumrah, kuwi tresna sing ora wajar. Mergo lumrahe menungsa kuwi ya rabi karo menungsa, kewan ya rabi karo kewan, raseksa ya karo wujude raseksi. Lah kuwi ora lumrah, menungsa karo wujude dedemitan kaya ngono kuwi. Nyatanipun kula sampun gadhah raos tresna. Salindri, Wonten dawuh. Ana ngendi papan durung bojomu? Mapane garwamu sing wujud Gandharwa mapane ana ngendi? Nuwun sewu Raden, badhe tumindak menapa? Omongi ora? Mbok kandhani ora? Nuwun sewu. Mboten saged. Mbok kandhani ora? Salindri. Timbangane aku ngruda paripeksa karo kowe. Timbangane aku cengkiling karo kowe. Iya, menawi sing ngandika Raden rupa kenca meksa. Semah kula menika mapanipun wonten ing ringin pojok beteng sisih kidul negari ing Wirata. Garwamu mapan ning ringin pojok beteng sisih kidul negari Wirata. Kasinggihan. Yo, mengko tak pethukne. Tak golek syarat sira supaya iso methuki lawan garwamu supaya kowe enggal mboyong lawan kowe Salindri. Amit-amit cabang bayi. Naudzubillahi min dzalik. Aku kok dirabi karo Raden Rupa Kenca. Saka kringete ambune ora enak.
Tur aku krungu kabare jare ora iso suwe. Mula taun ana windanana aku ora sudi mbok pundhut garwa Raden. Rumaos sajrih nenggih Risang Dyayu Salindri krana nedya dipun pundhut garwa dening Adipati Rupakenca. Miwasang Adipati Kenca Karuwa ngrumaosi mboten etis menawi piyai putri nindakan poliandri. Pramila Goroh Risang Dyayu Salindri tumuli matur bilih sampun gadah semah awujud Gandharwa tumuli utusan kelan Sang Jagalabila kadal kasarking mapan ing ringin pojok beteng sisih kidul negaring Wirata nggih Sang Adipati Rupakenca. Pate kangira rekalane ngoni naga makikian kumambang katonku mabang wisanya manampa kisih manao cikro marang Risang Bayu Siwi. Oh, iki wancin wis surup surya mongko aku duweni penggawean kewajiban nggon kuadreng kepengin boyong mengku garwa kelawan Salindri bocah nglendi kae. Aku wis mapan ana ning ringin pojok beteng ring kidul negara Wirata. Gandharwa. Gandharwa bojone Salindri. Yen to pancen aku mbok keparengake ngepek kelawan bojomu sing jenenge Salindri. Gandharwa, metu Gandharwa. Tinata tilamun katututan. Tan prayitna nggih Sang Adipati Rupakenca. Namung angambali animbali dumateng wujuding Gandharwa ingkang dados penunggu wonten ing ringin iring kidul nagaring Wirata. Tan prayitna nalika semanten eling-eling srengenge wis saya peteng. Jalaran wis dumugi wanci surup surya. Pramila tan prayitna awit srengengenipun menika namung surem-surem. Ingkang anjlok saking pucuking awreksa ringin nenggih Sang Jagalabila jeleh kepati Risang Rupakenca wae. Gandharwa. Metu Gandharwa.
Pokinso. Kowe wujude Gandarwa. Wah. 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 Aduh. Aduh. Gandarwa aku culuk. Gandarwa aku njaluk urip. Gandarwa aku njaluk urip. Aku culuk. Wah, mudar. Wah! Wah! Alah. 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 Wah, elah. Wah, baik. Wah, lah salah. Modar tenan wis Wirata randi kekuatan. Senopati telu-telune wis entek kabeh. Raja Mala wis ajur. Menungsa Rorik wis pecah ndase. Sinuwun Prabu Duryudana ingkang sowan. Wah! Katyo pengangin kokil antar sumebar Eko saknyatane kencang seret pinangun Latlang nek marap telang rumpok kandha Pandita karya Wangsit Bendha kumbangan saping kawan Sri Ngastina Mama Prabu Duryudana
Gedhog dedem prabawaning ratri sasatra wis manjer waryan tan kuciwa kang nise manggap Srinarteng dalu Sinewaka sang Yabra tasih gelar ning Cakrawala winulat ngalangut Dore jagat pangestu ngoro Bawadurna wonten dawuh nggih sawatawi sangya prasata Kurawa pirembakan wonten madaring pasewakan negari Ngastina malah Bapadurna nembang nggih kula mbeta kaset pita niki kula nyetel tip kajengipun anggenipun ngrembak babakan para Pandhawa ingkang samangke dados buangan wonten praja utawi wonten ing wana Kamyaka menika kajengipun boten sepaneng banget kok nggih. Wila Kakang Durna iki jebul. Jebul wong klasik. Klasik Dik, Pak, klasik. Kula niku nek jejer mboten deg-deg kleng, niku mboten marem. Oh nggih. Kakang Durna nggih. Eyang Bisma kados pundi? Menapa kula menapa ingkang kaya kedani dimriksa piyambak wonten madaring wana Kamyaka? Manginena bilih para Pandhawa tasih gesang menapa boten anggenipun dados buangan wonten ing wana Kamyaka ngemuti wekdal ingkang kantun 7 dinten. Ari kalungguhan samangke para Pandhawa badhe telas anggenipun nglampahi hukuman dados buangan wonten madaring wana Kamyaka. Miturut aturipun Niyang ingkang wis ndak aturke mau lho nggih. Kabeh perkara kuwi diteliti luwih dhisik. Yen to pancen kula putu Prabu Jaka Pitana kepengin mangerteni kira-kira Pandhawa isih sugeng apa ora,
Lah mbok ya dipriksani dhewe ana ning wana Kamyaka. Nuwun sewu lho nggih. Nek miturutipun ingkang Bapak ing Sakalima kok mboten sah. Liripun kados pundi Bapak? Wong Pandhawa dados buangan wonten ing madaning wana Kamyaka menika. Menika sampun dados inggih menika aturipun para Pandhawa piyambak. Sampun dados tali asih inggih menika. Prasetyanipun Kurawa kaliyan Pandhawa nalikanipun sami kawon main dadu tumuli Pandhawa dados buangan wonten madaning wana Kamyaka. Oh, Pandhawa ora kajen, Pandhawa mboten kajen. Dados buangan merga kalah ngeslet niku lho Cobi. Bapak turu kasinggihan Nggih. Pramila mboten sah, sampun. Kendel kemawon wonten Praja Negari Ngastina. Tartemtu ingkang Bapong sakmangke ugi sampun nyebar telik sandi paya kinarya angulati wonten pundi duripun para Pandhawa menika kinten-kinten konangan kawanguran dening sangjaning para sata Kurawa punapa mboten anggenipun dados buangan wonten madaning wana Kamyaka. Anak Prabu, aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyanging pakara apa kencanane isine donga tatulak sandang klawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima niku bagianipun dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana wonten pateng datulih Praja Negari Ngastina kasaru pelajaripun nenggih prantanipun nalindring Trigarta nggih Sang Prabu Sarma sekawit pinggandaning datulih Praja Negari Ngastina karya cingak sanggya para sata Kurawa anut langkuning Kurawa ingune elingana matine risang Abimanyu Nuwun. katon lir genjang alis risang mawe kandrung sabaran katul wukir moyak mayik saking jas balewara jagat pangestunggara ora pangling ingkang prapta aning ndatule Praja Negara Ngastina ora liya kadang ingsun nalindring Trigarta Prabu Susarma Yai Prabu padha kinandhenan raharja saswane Yai Prabu Susarma ya Yai Prabu Susarman aning Praja Negara Gajahhoya nunamit pasangkali mantabe tinebena ngelodhe demawing tawang tuwang Koko Prabu syukur piragi sewu bini pantuku tasih kemutan kali ingkang rayi ing Trigarta pun Susarma ingkang rayi pun Susarman yo Yai Prabu Susarma wigati apa ingkang sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap pepodo padu Kanjeng Koko Prabu Joko Witana yo ingsun tampa sajak sumengko nggonmu bakal matur ana ngersani ingsun aja duna dungkap marta diage aturna kang tetela wedhara Yai Prabu Susarma ora mung badhe caos priksa tuwin caos suninga aturane wonten ngersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh Prabu,
Mungkin dados ning kamuningan. Bilih ing samangke negari Wirata sampun boten gadhahi kekiyatan malih. Awit tikaning senopati ingkang dados tetuangganing praja negari Wirata inggih menika Raden Rupakinca, Kincaka Rupa kaliyan Raden Rajamala. Samangke sampun sirna marga layu kapuping rana mandala gawit saking pangreka dayanipun ingkang arayi Trigarta. Pramila saking mriku kula suwun kados inggih menika pangandikan perjanjen ingkang sampun kelamban menawi wonten murganing lakon negari Wirata ringkih padukan Jengkaka Prabu badhe mbedhah gelar jajahan negari Ngastina dumugi negari Wirata Ka Prabu. Wah, jagat pangesungkur Paman Daryo wonten timbalan mriku kados pundi perkawis kados pekatan mriku Paman? Lah nggih nek cara kula pun kek dinyangi mawon. Awit nuwun sewu. Negari Wirata niku jajane jembar. Negari Wirata niku menawi sakmangke dipun dadosaken setunggal wengkonipun kaliyan wengkon praja negari Ngastina. Tartentu ing sakmangke anggenipun para kawula sami badhe mukti menika langkung gampil anak Prabu. Jagat pangesungkara Yayi Prabu Sarwa kula wonten timbalan Ka Prabu. Para tadi tak suwun supaya ning wirid wadyabala gelar swapan ngepung wakul binaya mangap negara Wirata. Mengko bakal nganti prajurit saka negara Ngastina ya kuwi Rasata Kurawa ora kantun prajurit ngawunggu. Monggo kula dherengaken. Karya wangsit benda kombang ngajapeng tawang susu angin ngending gone Kumbayana kula wonten dawuh penemban apa kira-kira kowe sarujuk yen Tana Nalindra ingkang wani nerak macak nerajang waler iripun kados pundi? Prabu Susarma menika nganti dumateng anak Prabu Jakawitana badhe mbedhah negari Wirata. Lho la iya negara Wirata kuwi rak kagungane pepundhene awake dhewe to. Negara Wirata kuwi rak kagungane Sinuwun Prabu Matswapati kamangka kuwi taksih eyange para Pandhawa ya kuwi isih eyange para Kurawa. Lah nek nganti dumadi lakon sing kaya mangkene iki sapa sing tanggung jawab nek ora wong tuwa-tuwa kaya ingsun karo kowe iki Kumbayana. Mangga kula dherekaken merembah. Tete kanapa sumawara cita anggara kara Buddha Maesara Saraswati mintuna Ekati Tricatur Wansa Sacapta Astana Wadasa Om Sira pingkang goro-goro
sayekti amung kinareng ngurmati wijil pasangya para kawan. Nangge Sang Lurah Semar Badra iku lan ora kalih kula Petruk kantong bolong Semar Sang Lurah Bagong. Ingkang sami gojekan madane ngalas ora rombo.